Yo, nganggo dong. Salam buat anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Oh. Terima kasih Nduk Legit. Oh, ngono. Saiki iki gilirane Genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute Nduk Niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan.